Kita. Spesial masih buat Mas Yulin Toro di sana yang punya sih. Aku lagi kayak sobah loh, so. Barang campur sari biro budaya. Pak RT. Ayo Pak RT. Manusia yang lestari dua. Punya ABC. Apa mau ikut joget Pak Hajat? Apa Hajat mau ikut joget? Biyen mulo sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing ganteng kaya aku iki. Jare ayu, pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki ne dadi rondo. Kau hilang aku, muka tak dicintai.
mateni rondone. Kebojoan selawase Anggung Tresno Kebojoan selawase Piye Dek Aji Bapak Martono ayo ikut joget ayo monggo Pak monggo Bu Pipimu mesti tak ciwel, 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 lala ciwel. Yuk, bude. Tibanya ngumpet di situ loh. Mas Gowo merapat mriki monggo. Padahal gua goleki. Mak beduntuk ngumpet di sana. Lah iya lho kadoan ning kono Mas Gowo. Lah iya. Pak Wartono matur sembah nuwun. Nggih. Alhamdulillah Mas. Berkah sehat selalu. Berkah sehat selalu nggih Pak nggih. Ki aja usek-usek to ki isin aku karo tanggone ki aja. Oh, narik sedotan tak kira usek-usek ngopo aku isin wis. Sampean ki lho. Jan awas banget lho. Ayo. Jan-jane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajak nyobriani atiku sojono kowe kencan karo pria liya Wiro Budoyo Gunung
kowe. Mbak Yuni. Niko nggih Mbak Yuni. Oh nggih. Wilujeng siang Ibu sinten menika nggih paring asma? Mbak Yuni. Mbak Yuni. Sama. Sami nggih. Ayo. Yuni kuadrat. Yuni kuadrat. Heeh, mungkin selendang biru. Selendang sekarang. Biru. Sekarang Mbak Yuni. Habis boleh. Ini selendang habis biru. Habis ini ya. Kita duet ya Mbak Yuni ya. Oh enggak bisa. Apa. Bisa Mbak Yuni. Oh bisa lah. Nanti kita bareng-bareng. Habis ini dikasih selendang biru. Biru. Jan-jane kowe ning endi gelagatmu sajak nyobi yani atiku sojo. Repot-repot loh Mbak Yuni. Oh, seneng aku jengar kok koncone koyo Mas.